Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming semuanya bersama Gus Tajib channel. Tapi ya nek live karo Gus Tajib ya sip. Ya ngene ya sip kuwi. Apa meneh live nganu sip kuwi. Apa meneh sisa Habib Syekh ning Brajan. Pokoke ya sip kuwi. Nek live karo Gus Tajib. Ya live Gus, nggih live. Tapi ya sip kuwi Pak ditangin terus nonton Kalimantan Selatan, Kalimantan Timur, Kalimantan Barat, Banjarmasin, Banjarbaru, pokoknya live didukung oleh Pertamina. Live karo Gus Tajib Gus. Terus ya jos kuwi nek dadi Gus ki ya penak. Bayarane sih gede. Terus ya nek Gus Tajib ki dibandingke Asidik ki bagus Gus Tajib. Wong Gus Tajib ki cocok karo bersanding karo santri Krapyak. Kan sisa arep lamar terutama mondok ning Krapyak. Ya sip kuwi nek mondok. Mondok ning Krapyak men etuk santri Krapyak kan ngono. Cita-citaku. Terus ya nek dadi Gus ki ya penak bayarane akeh ngono lho guys. Termasuk live karo Gus Tajib. Streaming Gus nggih, streaming. Pokoke live kaya Habib Jidan kae live selawatan. Nek Gus Tajib ya rumlah etuk santri Krapyak. Termasuk iki nek Gus ki ya cocoke ya diceluk Gus Tajib utawa aliase Gus Pancu. Ya bersyukur ngeneki nganu kok Pak Diku sing arep nglabreke karo calone sing Pak nggo profil aku kae. Muga-muga cocok, guys. Ya jodoh enggak ada yang tahu. Kaya mati ae ra ono wong ngerti. Yo nek Asidik mati takdir. Soale nek dadi Gus ki kan yo nyeni bayarane kah termasuk Yo nek live karo Gus Tajib ki yo termasuk iki ngalahke bojone Asidik. Bojone Linda maksudnya. Karena yo Gus Tajib to Asidik bagus aku. Oke guys, yo nek live karo Gus Tajib yo sip apik tergantung men ana sing delok akeh ora. Yo sepil bos, oke siap. Kulon Gus selamat malam. Malam Gus, ngopo kok nganggo lampu? Soale rong bayar listrik. Yo mengko tak bayar siken. Ya nek dadi Gus ki ya nyeni kuwi lho guys. Delok seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia Tenggara. Live streaming karo Gus Tajib ki ya nyeni. Apa meneh sisa Habib Syekh kurang 10-12 dina ning gone Pak Dalwadi. Mei to. Oke, segitu saja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.